warana asung puji mringkang kuwasa mugi tinapena saking kutha lan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita laluri anglipur pramiarsa sami arga budaya piniji oh oh as oh as oh as oh as oh as oh as pambukaning warana asung puji mringkang kuwasa mugi tinapena saking kutha lan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita laluri anglipur pramiarsa sami arga budaya piniji Ape Jogja atur sugeng amring para miarsa kang mirsani seni luhur kita lelangan baksa nite turangga jadilane arga budaya api Dos, hit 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 dos. kandas luas sigrak jogetane gawe sengsem lan bunga atine dasar nyoto rampak tabuane arga budaya jadilane arga budaya asli Kalibrot Arga mulya setayu mantul. Jogja atur sugeng mring para miarsa kang mirsani seni luhur kita lelangan beksa nite turangga jadilane arga budaya kandas luas sigrak jogetane gawe sengsem lan bunga atine dasar nyoto rampak tabuane arga budaya jadilane yo Enak tenan.
Cek. Arga budaya. Nonton jadilan arga budaya monggo lenggah ingkang sekeca kanthi dumugi paripurna padha nonton jadilan arga budaya monggo lenggah ingkang sekeca kanthi dumugi paripurna
Yuk. tansah setya nganteni sliramu wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati sore tan saya kelingan gawang-gawang esemu ayu gawe sedih ing atiku sore tan saya kelingan
Ayo, iyo, iyo, iyo. Kawang-kawang esemu cahayu gawe sedih ing atiku. Mantap. Iya. Kopi, Oh yeah, kopi, oh yeah, kopi, oh yeah, kopi, oh yeah, kopi. oh yeah. Se alo alo oh se alo alo oh se mikul suket di antul antul alo alo oh se alo alo oh se kangenku banget ra bisa kumpul. Se alo alo oh se kembang suket magare sore alo alo oh se alo alo oh se aku mumet mikir ke kowe. Ngagemu aliku pamriye tolali marang aku najan kula boten melu besuke ngelingono lalabeku. Lamun ambane selopo emane hamung tansah damel cupo niki ambane kencana apriye tansah manggiya rarja. Yen nganti ilang mripate jarene namairu beda. Iyo iyo Yen nganti tiga wong siji besuke mos mangsa pilihanku mripat biru prapriye Presulestya ingkang warni yen takon isi atiku besuke bersanono ali-ali. Hae hae nyos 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 ya ya. Ayo yen nganti tinggo wong siji besuke wis mangsa Ora teko. pilihanku mripat biru pamriye
Sulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke pirsanono ali-ali kalau kae jadilan alo alo ose alo ose jadilane arga budaya ose alo ose nyangge ngember tiki weteng alo ose alo ose linggo cecer anggo tombo kangen rong minggu dah ketemu. Pakanono katela gantung wong bapane mas sing ora oleh anake wedok wit wani nanggung menyang Solo payunge ilang tuku serapi setali telu dadi rondo ndah
Ojo sumelang rapayu rapi melu aku mulai nang berot ireng-ireng motore kanjeng apa iya kemrene tak sopirane jangono kadung seneng mas aja mau mandeg golek ana hae omah Pasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup pun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Yo. Os. Yo. Suci dan mulia Jika tak ternoda nafsu yang hina, rasa cinta itu bahagia. Kalau bukan hanya inginkan harta, suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai disuka. Ya, selamat datang kepada Mas Riyadi Pesek. Yo! Yo. Farel. Rono Siwandana raja muda ing Ponorogo, siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa, ngasta pusakane pacot Kyai Samandiman, raba sing prang pupus singa barong alas roban. Yo hae langit tanah soyo rame. Yo hae Yodo sakti kakarone. Waro sekti trepasing prajurit singo, ate bujang kenong lawan pepating singo, tapi hancur pertining waro Ponorogo, pecut Samandiman suarane mecah angkoso. Yo hae
Nggih mul. Yo. Oi. Yo. Yo. Lajeng ngaturaken sugeng siang sugeng panggihan kalian kula sak rombongan Arga Budaya saking Kalibrot Arga Mulya Sedayu Bantul. Nggih, monggo Pak Pur. Dalam acara apa ini, Mas? Nggih menika dalam acara apa Mas Heri? Oh, Mas Heri. Heri panitiane. Nggih, menika kadawan. Pas Borong. Oh. Pas Boronge Heri. Nggih, pokoknya menika dalam rangka saking Dinas Pariwisata menika. Oh, Kabupaten Bantul. Oh, bulak pacar. Bulak pacar nggih, leres Pak Pur. Nggih, monggo dipun regengaken monggo Mas. Pak Guru Basir. Ayo ninggal katresnan. Nendi. Ninggal. Nanti ndale ninggal deh. Kae pawangi soal ninggal. Tan kali. Ditutke wae ra wani ninggal ya Pak Wangi. suwun rino lan wengi kemonane mas janji-janjimu sok
kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing uni jarane arga budaya jarane arga budaya cek nong tahun ana windan ana tak anteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung tansah kon esamu bae ojo lali bawalingku uga mana kang mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu harga budaya nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing uni jarane arga budaya jarane arga budaya tahun nono pindhan nono tak enteni ning pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali piwalengku muga mana dewas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu ya sampun katur Mas sampun katur tinggal katresnan karo di PP no yuk digilingke cocok iki apa Mas bar di PP yuk digilingke Ben apa wangi kayak lho, ngeyuk. ye wah cari aman nggak anjir mangga kater gendon kok dengaran request lagu ya Mas Sopo sing njaluk? Mas Gendon Mas gendon jare rada ringot tak piye ya Arep Selasa kliwon paling. Rizal ra gelem metuk mau
Yo, monggo. Teluk Bayur Pak Guru. Sewu biyen. Arga budaya. Selamat tinggal Teluk Bayur permai. Iko pergi jauh ke negeri seberang, bukan mencari ilmu di negeri orang. Bekal kelak hidup di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Kan ku jadikan penghulu rindu. Ayo mas, ayo. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nanti kala aku di Teluk Bayur. So, harga budaya. Yo. Selamat tinggal Teluk Bayur permai. Yo, yo. Aku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari di negeri orang. Bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Karena ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang Ayo, tak Bet, ayo, Bet, terasakan ayo, Bet, ayo, Bet. olehmu. Nantikanlah aku di rumahnya Brindil. Sing wetan suweng kok. Ayo to, ayo to. Balungan ditarik.
Ayo bangun. Iya, iya. Oh, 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 oh. Asole, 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 asole. Dapat 3. Yo. Yo. Yo, yo. Anak kodok, anak kenyut iki. Kenyit. Ayo, yo. Yo. Jaran ke pakondang di arko budaya, jadilan kreasi di arko budaya. Jogetane penarine luwes tenan, ora mau kasih nonton podo kedanan. Oi! Jaran ke pakondang di arko budaya, jadilan kreasi di arko budaya. Jogetane penarine luwes tenan, ora mau kasih nonton podo kedanan. Yo. Alon-alon bae. Men garing Isra. Yo. Ayo. Sekali lagi yo. Yeah. Ayo. Yo, yo, yo. Yo. Hey. Gunung Lawu bebekan pariwisata. Dina Minggu muda-mudi asa sonjo, balik kambang ombak-ombak tumaka grojogan sewu. Jejel riyen kang padha lumaku
Iya. Iya ya. Mulai. Iya. Iya. Iya ya. Ayo. Sekali lagi yo. Silawadu. Yoi. Oh ya. Kene watu kene kok. Ditirahat cek. Tanggong isin ndak isra kurung kok. Pokoknya sesuk terus gilengke. Nah iya kak. Ya tebaske. Ya. Ora manuk ya kan mau. Ayo le. Ya, monggo dikasih. Kasmaran rabies. Iya. Harga budaya. Apa pancen aku kasmaran dik, ora doyan mangan apa maneh dolan. Kene iyo. Ingin ketemu dirimu seorang, aduh wong ayu tanpa nono rasa kangenku. Iya. Apa pancen ngono atimu mas. So Yen ngono ra beda rasaning atiku. Saben dina aku kelingan dirimu, dudu kang mas tambah nono rasa kangenku. Metu sisan jajan mas. ya. Tekan kono kae mie ayam sik. Kasmaran, Agawe ati tratapan kasmaran, omahe kaya sing ngendang. kasmaran. Muga jejeg katya mantenan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Sei. Bol nang kene yo kok do mlumpuk iki lho. Sikat Apa pancen aku kasmaran dik, ora doyan mangan apa maneh dolan. Ingin ketemu dirimu seorang, duh wong ayu tanpa nono rasa kangenku. Linda Sarita. apa pancen ngono atimu
Harga budaya kasmaran Agawe ati tratapan kasmaran Kaya wong edan kasmaran Lugu cicit kadya mantenan moga-moga iki dadi kasunyatan Moga-moga iki dadi kasunyatan. yo gendur Yo aku sik ditambani. Linda Aku sik serah. Aku sik serah. Aku serah. Hoa, hoa, hoa. Yo. ayo Yo. Ay, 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 ay. Oi. Ayo. No, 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 ya, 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 ya. Oi. Ya. Opa, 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 opa. Oi. Yeah. Oh yes. Ayo. Yo. Pororo, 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 pororo. Yes. Yo. jaran teci cikrak ngiwi-iwi Ya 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 ya. jarana kore jarene bantar playune sobrandene si teci ngece-ece saya suwe saya banget pangapule si teci kang keteter sikore matu atine oh iya iya Ya ya. Oe Sekali lagi yo.
Iya. Sidik, sidik. Kok guru lho nak panasan. Jane Dik. Bro. Ayo Pak Eko. Pak Beta. Ayo, Mas Beta, ayo. Anjas moro ari mami Mas Mirakula awarto dasi mutan burung layon aning kuto Probolinggo nang tanding urubismo karya mukti wong ayu pun kakang pamit palestro. Wos bacane awak mami tan tulus maning kuning tias dasar kembeng tur ajinging aja gawe wirang bisma maragya patenono iman wong ayu yen kong situ making leno. Iya. Yo, yo, iya, iya. Iya, iya. Yo. Yo, Awas, awas. Yo! Yes! Yeah! Yo! Tandang. Yang! Dibantu. Tolong Mas bantu ya. Ya Pak Pur, nikah siri Pak Pur, nikah siri. KUA tutup ya. Ayo minggu ya. Rapopo Pak Lurah rawuh kok. Seksi. nek Pak Pur alasane KUA-ne tutup. Nek kowe Tandhe calone.
Yes. Yang kancane brindil kuwi. Ini persewaan rumah Jetengan iki sponsore. Perumji ya. Kayak lho janda tulisane. Jasa tenda. Oh alah. Menawi kirang merem bejang Sabtu malam Minggu Pak Pur. Oh. Di mana? Pentas di Perum Sedayu Permai. Oh, blok pira kuwi? Blok C. Oh, karena blok 10. Iya. Aku Juli wis ana ya. Satset londil, Pak Pur sibuk ini. Monggo katur nikah siri Pak Pur. Tengok wong adek iki. Tengok wong adek. Ngadeg ngeyop Pak, ngadeg ngeyop. Kan. Ayo yo. Yo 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 ah. Ya oi. Tingare tindak mriki Pak. Sing akan Mas Heri mau Napa ya. mboten salah margi kabare sing tatampi sampeyan gandeng putri jare rondo anak siji Masa lalu. nikah siri Sing sabar yen ngendikane aja mung waton sujana kabare sing mbok tampa iku kabar nyawara aja reduka iku ra prayoga. iku ra prayoga Pak Pur. Ayo kudune ya tenan. Mas Bride. Ayo Pak, ayo. Den ra percaya deh. Aturku marang keng slira. Aku wani prasapa. Tak enteni yen lindah selaya. Yen sumpah mendima Oh, yes. akeh wong kang padha mati Kok malaikat. pancen wis tak koni yen aku iki kurang kemati Gemati ya, nara gemati ya mulai golek ganti. ah. So Yo. ah. Ya. Tingaren tindak mriki Pak Iya ya. napa mboten salah mergi Oh, tidak. kabare sing tak tampi sampeyan gandeng penyanyi jare rondo anak loro Sopo kuwi? nikah Gosen. siri ayo Sing sabar yen
Loh, he Hoi. Wah, ton sujono kabare sing mbok tampa iku kabar ngayawara aja keduga iku ra prayoga kae bubu kae nggo apa kae percaya deh aturku marang ke sira aku wani prasopo muga enggal nemahi pralaya nyuwun ngapunten nggih Mbah gemati ya loro ora gemati nara gemati aku lagi ganti boy ya Esa brindel iki ngono kuwi wis ayo dutang kaya tanggapane dutang 3, 2, 1 Arga Budaya Aryo ayo senadyan ing padusunan nyata papan asri baturaten nyata papan kang nyenengake tuwa anom lanang wadon pribumi lan manca bebarengan suka ing baturaten Turaten baturaten nyata papan bisa gawe bunga iku marang wong kang lagi nandang susah ati susah bisa bunga Inga yo yeah. Banyu yo yes Selawatu yo
Yo. Habiskan. Konco ayo konco, konco ayo konco, konco sing prayitna manunggaling setya. Konco ayo konco, konco ayo konco, konco sing prayitna manunggaling setya. Yo. Yo. Yeah. Yo. Oh. Yo. Hey. Selamat berjumpa dengan kami, putra-putra jadilan arga budaya. Selamat jumpa, kami menyambutmu dan akan menghibur Anda di sini. Selamat bersama dengan kami, paguyuban jadilan arga budaya. Dari Kali Berat dengan senang hati dan akan menghibur Anda di sini. Selamat bergabung dengan aku yang akan menghibur dirimu. Mohon doa restu dan donga pangestu agar selamat dalam pentas ini, agar selamat dalam pentas ini. Monggo Mbah Parjo, Pak